Yo. Saiki. Amel yo. Amel. Jogelem lho, cakepe. Wis apa kok enggak? Yo, cutilan. Aku gowo kleru seneng. Ora, wis enggak asistenmu wis. Enggak ta. Kleru aku. Oh, kok manja apa Mel? Kok kalau enggak ning jero kali enggak? Bisa ya? Iki. Sok kah Mbak Sid? Masuk. Rene Mbak Mia. Yon aku mek arep tekon. Menurutmu iki le, Amel ki ambek apa iki le? Mbak Siti oleh sak ampal to. Sampe pinter men to Mbak Sit. Ngendi? Mbak Siti pinter kok. Pete. Petene sing isek paling sing kulon. Sing kulon. Tapi enak kabel ya. Kabel mati lampu gitu. Heeh ya. Mati Kang. Mati kabeh ya. Yang kosek no. Video bek ya aku tak wae. Iya kok tak wae. Ya pancen yo dakne kok. Ijek enek bek jane ning ngono. Ning jero, Bek. Tapi kabel tok. Aku ada kabel. Kayak gedangmu lho ra mek cikok. Dene sik. Mending ndang dicikok. Nyemok latih, Bek. Ben dicikokne iki lho. Ndek latih ra enak. Latih ning omah? Heeh. Bek aja lumah-lumah to, Bek. Latihnya juga Nang kidul kono. Kalau gae sik rada enom ya, Bek. Ki rumah Pak Pailan ya kebrukan nggih. Lah iya kok enak ae ya Mbak De. Heeh. Mau ya? Aku engko ya rono Mbak De. Aduh sek. Ki mau bapak mulai sek mergane entuk pesanan catering. Iya Mbak De. Sepenting halal. Kae ning kono sebelah kono kae ta boh ning kono. Enggak gelem ya ngono Mbak De. Enggak doyan. Engko kae engko didum. Aku mek loro maning. Nek tak ngelalap kok. Bang ngono lho, Bib.
Ayo Mbak Sid juga ada sih ya. Ya kok golek pete iki. Bar sih ya. Mau golek aku, nyapa golek ya? Bambang sapa? Bambang sapa to? Aku kok ngerti. Bukan kena ya, Kang. Merinding, yo nggih sandal. Pakai sandal. Ugo Ugo aduh saya pakai sandal. Jawane nek ugo ngadusi enggak nggih sandal. Gini dolanan. Wite gedang ya ambruk kae. Sopo to senakal-nakal? Cah cilik ki ngono kae. Wong nggih dolanan banyu. Enggak apa-apa, cah cilik ngono kuwi, Bek. So lek wis beneh pinter, lek wis gedhe beneh. Seri cah cilik-cilik nakal kae. Dolanan banyu. Mboten ngilan apa? Ngetan Pak Kadi, ambruke tebu. Abruk ya. Ambruk ngidul kambek ngetan. Ya enek sih sing ngulon tapi mek titik. Ki oleh pete ki mau. Tene pek kira. Enak pakune. Gawe sandal no. Apa Pak Lan? Apa? Ki sregep ram iki ngewangi make. Golek ramban. Wedhus dhewe. Nggih bunci ya, solek rapi ya. Mendino iki wangi. Nggih bunci. Pintar berarti. Adem mau apa? Sregep mak iki. Pira wedhus mian? 5. Oh. Sing arep awakmu karo sapa?
Ora gelek pete ket mau. Wong-wong ah. Aku lagi pete. Dek lamban nang makan endek. Malah dan cepet ngkoyon. Gendang dicokelai, gendang nganu pakakne ben cepet. Benar perang. Oh, kita sapa ni? Kon. Tahu kan terlana isen ah. Saiki. Main Pak Pailan kail tengah malahan. Hah? Main Pak Pailan malah tengah sing di Tengah. kebrukan. Aku kurang nak di angser. Gitu aja ini. Wangnya rene paling jungkat. Kalau cara motornya. Tuh kayak bangkong ngetan kok mau. Kayak enak kabele. Iya sing ngecuk, Mak. Wat pira ta mbok Dik iki sing ambruk 1 2 3 4 5. 5 sing ambruk. Dan didol. 10. Sing ambruk 10 punjul. Petene loro ya. Dihapus ebit mbok De. Jenenge bok ki lek enggak amblek ya ora kena nggih liwat no. Wes sampe koyo ngene iki lho, ki mongke angine jan buanter. Kene seokah ya mbok De wit-witan. Iki sampe kaya ngene iki. Iya. Telepon emak jare teko krepet, Bu. Ngono. Wes ngat kon ngidul. Heh? Oh, mesakne. Mesakne banget kayak bener pali Mbok De ya. Ngertine mek nyambut gawe tok gak sakit. Mergane lek ra lara diempet Mbok De. Wis rada kasep. Kan wong lanang apalane ngono bapak ki iya. Kadang kae pas lara kae kan diempet diobatne wegah jare wedi. Mbak De.
Deh. Saiki ki lek ngati-ngati awake dhewe. Sementing ki nggak usah nganu reno-reno urip ki. Lah iya. Sementing halal. Aduh mbok De, lek urip ora entek gembrede, guys. Nek kono urip iku jare angel. Nyambut gawe angel. Juga. Mergane akeh wong keplese karo omongane dhewe mbok De. Kudu hati-hati, guys. Ora reno-reno. Lah iya. Lah ya dadi wong angel ram. Mosok Mbak De? Nyapa sedih? Enggak nggo tali ya? Ya ceblok no wing kok. Rada ngidol titik no. Tambahna Mbak Siti, parona Mbak De. Asak kayu. Isek jembrek sesok ae. Sesok. Ya Allah, Mbak Sit, ada ular. Sesok ae lek golek kayu sesok. Enggak. Sesok lek rabek kira sing ngekon. Sesok ae. Sesok lek golek kayu saiki wasol mandi. Ya Allah, doleng kok bajine kaya apa? Nek bajine kok warnane kaya apa to, Nak? Cah desa ya kaya ngene. Yu. Gandani Pak Lan. Lampu. Di bawah hotel. Bawah. Pelan-pelan, pelan-pelan.